Kunjo ing asma dalem Yang Rama Soyang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Bapak Ibu, Brother Sister, para kadang kinasih, para lare, para putra sedaya kadang muda wiranem ingkang tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti, sugeng enjing lan berkah dalem. Enjing menika sesarengan pasamuan suci sawegung kita mengeti Santo Leo Agung. Wonten sabda dalem ingkang badhe kita lelimbang sesarengan kapetik saking Injil Santo Lukas bab 17 ayat 1 ngantos dumugi 6. Yen sedina nganti kaping 7 anggone marani kowe lan ngakoni aku ketun, ya kudu kok apura. Wonten salah satunggaling pasemon ingkang suraosipun mekaten. Damel salah menika limrah lan manusiawi. Ingkang dados pitakenan salajengipun inggih menika kados pundi menawi kalepatan sampun dumados. Kados pundi menawi tiyang sanes ingkang damel kalepatan dhateng kita. Kirang langkung menika ingkang dipun ngendikaaken Gusti Yesus dhateng para murid minangka panglimbang. Kasunyatan bilih manungsa menika caket lan gampil dumawah ing kalepatan. Ananging imanipun boten sacara otomatis dadosaken pangapuntening dosa lan kalepatan menika minangka perkawis ingkang ugi caket kalian gesanging manungsa. Prakadang kinasih, Gusti Yesus paring pemut dhateng para murid dalem menggah kautamen wonten ing pangapuntening dosa. Budidaya supados boten dumawah ing dosa menika penting, menika perlu. Ananging paring pangapunten dhateng sesami ingkang sampun nglampahi kalepatan saged nuntun manungsa dhateng kamanungsan ingkang sejati. Kekalihipun kedah dipun lampahi minangka jangkepipun. Salah satunggaling perangan penting saking pangapuntening dosa lan kalepatan ingkang dipun ngendikaaken Gusti Yesus Kristus inggih menika paring kalodhangan, paring kesempatan. Pangapunten sanes namung urusan paring pangapunten, maaf utawi pengampunan kemawon, ananging ugi sumadyo nampi sesami malih lan paring kalodhangan, kesempatan kagem nata mrayogakaken lan nenggalaken gesangipun ingkang tentu kemawon selaras kalian dawuh piwucal dalem Gusti. Tentu kemawon menika perkawis ingkang boten gampil. Sanes namung kagem kita, ananging para murid kala wau ugi sampun kadhawuhan mekaten. Panyuwunan para murid estu trep kula sami nyuwun tambahing pangandel, tambahing iman. Pangapunten namung saged dipun paringaken dhateng manungsa ingkang buka diri lan lajeng karentan ing kawicaksanan dalem Gusti. Manah lan gesang ingkang tinarbuka dhateng sedaya kersa dalem Allah menika ingkang kasebat iman pangandel. Para kadang sumitra dalem ing Sang Kristus, mugi Gusti kepareng ngrentahaken iman kapitadosan lan kekiyatan dhateng kita sedaya ingkang estu-estu gampil miyar-miyur lan dumawah ing dosa. Santo Leo Agung nyuwun pangestu dalem. Kunjung asma dalem Yang Rama Sang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Sugeng enjing, sugeng makarya, sugeng lelados berkah dalem. Amin.